Cerita rakyate somate mek nganu tok bungu ngene iseng minta pembuktian sejarah kudu Cerita rakyat pembuktian. cerita Arep tambah yoso. Kuwi cerita rakyat. Timun Mas bener cerita rakyat lah. kancil nyolong timun kuwi. Lah terus koyo maling kondang kuwi. Maling kondang yo Kuwi jar kan patune memang enek. cerita rakyat kuwi anu Mas. Kuwi cerita rakyat tapi patune kan enek. Kecil udane, kora mandek-mandek Mepega ba urung garing garai judek Jare guse udaniku bener nggowo berkah Ojo salah kaprah malah dewe tambah susah Gowo payung nekat budal warung kopi Ngejapak no tuki di paidi karo budi Warung kopi panggonane pinggir kali Gone katia anak Mbak Joyo Semi Udan-udan hawone enak Lek jenenge lek tak pecor iki gak cerita rakyat ki nyata iki. Iki bukti ya tepana iki. Tapi dicor ngene iki lho. Malah seger ngono lah maksudnya ya. Mare diakali Campuri banyu kali. Itu cerita rakyat. tapi lek pancen anu tenan yo enek bukune kuwi. Arek manggone nek ndi Sing totok kerot kuwi apa sing kaya totok berat barang. Awak dhewe yo ora roh lho kuwi dhisik iki pancen begitu ujuk-ujuk enek reca apa kuwi gayane wong yo ora ngerti. Jujung muncul ngono ta iki ceritane. Ruwe awake dhewe jujung muncul ngono kuwi. luwe wis digali jan. Gak muncul Muncul digali. digali kan. Nggak sejarah dia kan gak paham. Tapi Ya, kan kono kayak- kuwi kan desane desa Kunir kuwi. Sejarah dia kan gak pada paham. Terus mampu tangane wong. Jadi lek ora bercantum nek buku tenan ngono panggah iso diolah cerita iki. Tutake matuk malah. Hampir ketok. Sereme hampir ketok. Ben wong penasaran kok piye ngono kuwi. Jadi cara desa kono ben dadi lan apike ora kok wong mikir kuwi negatif ngono kuwi kan yo iso ngono ta. Di nganu kan yo ngono kuwi tepana. Duwe peninggalan sejarah. Sejarah ngene-ngene. Enek sing hubungne Jayabaya tapi nek cerita Jayabaya ya ora enek. Ayo kuwi perkara iki kan sing tak karo totok sing tak kene anu hubungane. cerita anu kan kuwi to Pak. Beda cerita to. Kayak sing cerita dari anu mang kaya Kunir apa Putri Kunir. Nah saat dicerita sitoe anu Putri Blitar kan. Blitar. Itu kan punya versi sendiri-sendiri to. Sejatine Putri Blitar ya kuwi totok kerot iku. Sing dadi totok Kayak kerot kuwi hampir apa? ceritanya hampir sama Pak Tuk. Bedanya mek Putri Kunir karo Putri Blitar. Lah ning versi searching kuwi Putri Blitar kuwi nglamar Jayabaya. Lah padha kaya Putri Kunir seneng Jayabaya kuwi mau. Lah Jayabayane gak gelem. Lah iki sing ning anu ki arepe beritane arepe nyerang nang Jayabaya. Berarti kuwi sing dikutuk kuwi Putri Blitar Putri kuno. Blitar apa Putri sing anu ngono maksudku. Lah Putri Blitar lek sing versi Blitar lho. Hmm. Lah padha kaya Putri Kuning kan sing dikutuk Putri Kuning ya. Kunire kuwi. Mestine kuwi lho kaya menurut pemahamanku lho kuwi bener Putri Blitar tapi jenenge Putri Kunir. Mungkin bisa jadi ya ngono. Tapi Asale kan- komputer jenenge Putri Kunir. Saat di search mau nggak disebut nih namanya juga. Putri teko Blitar tok. Lah kuwi kira-kira iki ya kira-kirane apa ya cara wonge gandrung karo Jayabaya tapi Jayabaya gak seneng. Ngono memang kan versi ini ngono kuwi. Monggo kalih disambi kacang ini Pak. Monggo. Terus disabda Nggak gelem. Putri Kunir disabda duwe sifat kaya buta ngono akhire dadi buta. Buta. Kelakuane kok buta ngono lho. Arene Memang kuwi se- jenenge Putri Kunir, manggone patung kuwi nek desa kono akhire desane dijenenge Desa Kunir. Kok gawe saka jenenge Putri Kunir. Ya itu memang masalahnya putri ini memang ayu lah. Ngono mungkin watake elek emang gak seneng kan mungkin ya kuwi. Lek kunire kan kuning ta.
Iki mesti cantik nek wonge kuwi kono. Jare. Ya kira-kira lek ya ora kate adoh karo Katiah, tapi Katiah kuning gak to? Ele ngono tapi lek didelok kok simpang 5 kono ya ketok. Tapi ya lek Katiah jane ra macak ra dipoles kira-kira luwih elek timbangane totok kroti ya. Iya, iya. Elek Katiah timbangane totok Ya kroti. pol. Cara padha gak macak lah dhisik kan go enek lipen rong enek pitek barang ngono kuwi to. Ngono ya. Oh, cara ra dipiteki ra dilipen paling ya luwih elek kok Ora Katiah. diwedaki. Ora bonding ngono iki ra siwir-siwir ngono. Biyen Pak rambutnya motor kan kaya ngono Pak Nawi ya. Kan ngeruwel cilikane kae rambutnya. Alah, diomong kok. Kok sikit grinting lho sing muel-muel to lah sini. Tegrinten kok sapi seneng kok ya kawul kuwi. Rendeng. Putri Kediri memang ayu-ayu ya rata-rata ya. Ora ana sing elek. Rene sing elek Putri Kediri. Lha keturunannya ayu. Enak. Enak gendane Pak Kentuk. Putri Kediri Sundari ku ya ora ayu. Yo ngenyek kuwi lek mau nyawang kuwi kurang telaten Pak No. Telat. Kok kaya ngono ora ayu lho, Pak No enek yang bebe aja mending ngono. Ngono kuwi lek mau nyawang Pak No sing kurang telaten iki. Oh iya lali enek sing kulino nyepak baju kobil. Pak No yo gak imok lho ngono Oh, kuwi. Pol nek. Ngono kuwi. Lah kuwi ora ngerti wedak, ora ngerti anu Aku tekan aduh ngono jadi. Oke, alami ya toh. Alami kuwi. Kuwi real sih anu ta, tanpa editan iki. Oh, teh urung kena zat kimia. Gas kuwi. Kenake paling ya ngegas kuwi tok. Nyanyi apa? Kok lu ngobrol. Lah kaya embody barang kok tau to gawe. Karo balsem kok. Kayak ini apa? Ya kuwi lah. Basem kayak masuk angin. Oh, iso masuk angin bener. Lah masuk angin kok gak gawe basem kok ngono kuwi. Kok batu sampean batu. Dia untune karo sebuan lho Pak No, lah masuk angin. Alah ngono kuwi dibatin dhewe ora usah dideblot. Aku ya tau nambani ya. Namanya Mbak Tun. Mari apa mati? Mari kok. Ya mesti mari to. Wong saiki yo urip kok mati. Nyatane Cipang gak iso ngarit to. Ya ngono iki cocok kan kok. Kuwi lek gak nambani gak pati tuku iki gak mari. Gak iso. Lek ngopeni kaya awakmu wong lanang tambah bungkuk ya tenan. Nah, nek sama lek gak tambah imane. Kowe betah waduh terus Pak Duy itu. Ngopen Sundari lek penak. Jare wong lanang kesen kampur isangnya golek pakan. Budal. Ora ta Pak No? Oke. Gak njaluk itek. Nek ngopeni kae. Iya. Ya nyerongkol. Ya open-opene didol ae gitu kepitek. Lu ngono apa bojone minggat? Kok minggat Pak No ya kerja ya. Nara tahan omah. Karena nama direwel lah sing omah. Aku mbayangne lek ngetukaran dicelatu. Suarane peh. Dane. Ning rabi Katiah wong lanang apes kok Pak No. Mulai rong dina wis doyak-doyak kok nyambut gawe neh asline. Ngono ta? Ya cara ya kuwi mang cara nganu ya wong adoh kuwi sing gak harus sak medinane kuwi. Rong bedinane neleh. Ah, mbik neh ah. Pane ngongsrong to Pak No? Seneng pedoyan to Pak No jane. Gak apa rokok raciane hawane pengolak ngene Pak No wis. Iso kok. Ngongsrong masane kan beli akeh kaya setum. Ndak. Paling ngongsrong ya hawane. Enak. Pancen yo anake ngono kuwi Pak No. Ngono kuwi ya diterima ya dinikmati. Dikir ini rokok rokok. Elek Gak pakai kuwi sendal. agak. Muga-muga jare ini. Nanti yo ora enak ketok moro. Yayangmu ta. My honey. Yayangmu iso buati karo awakmu kuwi mau guna-guna apa mak krana mawe dhuwit ngono ta Pak No. Ya duwe ya arang tak teki jane. Guna-gunane sing rada banter berarti. Duwe. Ya panen ora ya bejo-bejone wong wedok to lek dilalui bojo aku. Oh ngono ya Pak No ya. Masa lho. Lah kok iso? Kuwi krana kepepet ngono piye bejo iki? Pilihan terakhir. Ya ora. Lah piye?
Rumoso kok nyawang telongso. Rumoso ngesakne awakmu kuwi lho Pak No. Wajahe kan ya wajah. Wis menggur ngene iki teng ganteng ora duwe. Tapi lek ngelem bebete ya kaya Karno-Karno. Maksud ya? Heeh. Paling yen nyawang teko padha kok sawahe ngono kuwi tok keduduan. Ah mik nek Mak mi. Ini bar iki yang ngeracik neh Pak No ngene iki Pak. enggak. Awas kena putih. Dino kuwi. rambutmu kan wae ngramasi kuwi. Kali. Wis sampo sak gendulne cukup gak ini rambutmu. Ora-orane sak pabrik. Pane wae ketok melas ya Pak Widi. Ada. Melas lan ora kegawa saka kahanan. Heeh. Kanane saat ini Bahan saat ini lagi surut. hari surut. Lagi pasang bo macam-macam ngaraku tendang kowe. Ngombene paling wis gak ngene iki. Ya. Mesti kopi sing warang dhewe. Sing larang dhewe ngono. Nah ya, Iya, iya. Ngongsrong ya. Ngongsrong. Tenan apa mek orang nganu ya. Damang 5.000 dapat 2 murah nek kene iki. nek oleh 5.000 loro aku yo nek ora yo gak. Sesuk eneh. Stopano utangan ora apa-apa, rasa anu rasa mbok nyang utangan ora apa-apa. Weh. Timbang dinyang mau diutang bayar setahun retail ora apa-apa. Banyu ora tuku lho teh. Minggu lek Kali ya enek lho. wis polek ngenyak aku mulih tetap pondongne dhewe ngene bingung. Bingung teh Sing gua kok nene meja lho Sing kok bingung. pondong iki tak duwe apa pitik. Lho. Dane wedhus lek gak cempe kae engko dipondongne. Malah dek ini pitik saiki engko iso dhuwit gak pondong. Ya cempe kuwi ya. Seneng makna apa? Alhamdulillah. Ya. Dengaran gak iso muni ngene Pak No. Kelingan ya. Wonge tobat nek wis kepepet. Kepepet langsung tobat. Dia kemelinti. Mikir tobat biasanya wis kepepet. Kaya paham awakmu Pak No iki. Heh. Nek wis kepepet lagi kelingan. Lagi kelingan sing gawe urip, tobat, njaluk sepuro. Dadi nek dhuwur ngene lah. Wis kelingan belas. Nek dhuwure manuk ya. Ya nek pangkringane nek dhuwur. Nek serane pangkringane ya ya tobat kuwi. Ya Allah. Beri aku rezeki yang banyak. Dilalah kono lek jawab potong kamu lek dibeoke kemelinti. Kowe akeh kemelinti ya. Kali-kali tak gawe pedhot. Kayak pedas ben gak patah kemelinti. Mamulai nek tembung aja dumeh ya ngono. Artinya apa kan? Aja dumeh kena dimaknane rena-rena aja dumeh kowe saiki diayu nduk, gampang entolan karo wong lanang kowe dhisik nggo dilungkah ngeluntung kere ambut ae opo. Kirike balik. Lek kamu pedhot tenanan ya sangano. Ra doyan. Nek namung mendem. Pedhot tok. Aja dumeh dhuwitmu diokeh, kemelinti rokok lek gak samsu moh. Waktu saat itu balik dadi grenda kuning kowe. Iya lho. Ya iso ngracik dhewe iki dadi nek. Wis entek-entekane ya iso nglinting. Ngracik dhewe iki. Kuteng linting ana samana. Ya bentukane maknarne lente. Tapi Apa murah meriah lho kuwi. murah piye lek gak nggo dhuwit 30.000 ya ora iso. Entuk ya. Yo lah Bapak no. Kowe engko mbakone tok 26. Tuku setengah on ae no lek kahanan. Weh, nang nggone nek Klaten kono tuku takon. Oh, mau cocokne karo ongkire kuwi ngono to Ya Bang. iya to. Kene Klaten ongkire pira Pak no tuku mbako niki. Mari oleh go tumpang kok kene 15.000. Ngentol nemen no Mariono kuwi. Kopiane 15.000 kok. Watake Pak Nur bakal dibayar to ya. Iya Pas ta. duwe. Pas duwe dhuwit ngono kae. Ora ndek dhuwit ya wis meneng ae. Wis Tapi lek ngono Pak no. Awakmu ndek dhuwit karo gak ndek dhuwitne cahyane wis beda.
Ya ora aku tok angger wong to. Angger wong masuk ngongklorku ngono kae lho. Ya ngono kuwi. Alah, ndek dhuwit ya ngono kae, gak ndek dhuwit ya ngene iki ngono ae padha ae. Oh jenenge menungso ae kok. Umpane kan awakmu ketok wajahe kaya melas kaya ngono-ngono gitu. Tapi beda lek demo akeh apa mlakune barang wis beda. Gak ndek dhuwit ya iso timprak, timpuk nang ndi kok ya iso turu to. Apa mergo gak mikir tasih enek isine apa ora. Tinggal turu ra mungkin nek kok wong. Lah awakmu tasih paling isine ya iki. Ungkal. Bon bako karo ungkal. Ya kowe nek ndek dhuwit ya turumu nglengger gak? Aku ndidek kan ndidek nglengger. Tenang ya. Nglengger. Bukan wis pekoh kuwi lho Pakno paling. Kaya. Nek mengarep urut genana ya ngengkel kon buka. Ya Mariono ya iso to, adikmu kuwi. Kon urut Mariono. Gak nek mang semayan sesuk. Lumayan sapa ya? Asline isu to kalau urut tapi aku ya ora iso to sesuk bakul. Wong ndi? Iya ketangane Mbak Jam to. Lanang wedok ngurut. Itu lah. Aku iso ya. Mah aku durut lanang. Ini apa? Lah tapi surut Pak Salan kok ya gelem durut karo Pak Salan. Siji to Pak Anto, Pak. Ini nanti bendut ya pakai gelem. Siji no. Mijete barang milih. Oh, milih sing pumpu apa sing atos ya, Rek? Milih mijete Pakno. Lah sing pumpu apa sing atos? Siji kok. Siji no. Opahe pun siji, batuk. Lah sing empuk ya gak nanggrok belung ya empuk. Oh. Lah ya milih kuwi lah mijete. Sing gandeng karo belung paling atas. Ngracikne tepakno. Ngono sambat ngongsrong kaya jeng rocak ngracik lah awakmu. Piro lho kuwi mau wisane? Ping 3 iki? Ping 3 wisan. Sajae cocok iki berarti. Heeh to. Beh. Gomo kahanan. Kita kok menghapekan iki to Pak Dok. Tapi rumah saku nyelot buwara sih tambaran Biasane ngene iki lho dhewe wis siji tok itu. Siji maling ya wis. Iki wis ping 3 kok. Padahal pengen nglintingi aja nyoe. Disuguhi samsu tapi ada wis ngelemet sih engko gak. Pak No, Pak Dwi pengen ndang tawano nang sin wonge. Timbangane tak tawakne kono ya desa tak rinting meneh gitu ya iso. Apa? Wong ngono Ben kuwi kok enak kancane ra gelem nawani. Weh. ngene iki. Rek enak sing ngeluwi dhewe. Apane di duwe ya jaran di duwe nah. Nyapa to Pak Duk nang Pak No ngliling lek nyuwang padha ndowe ape. Weh iso kok setung lho lho. Kan kaya Lho iso tekok iki. santren lho. Iki niate rokok apa ngilangi nyamuk? Iki nyamuke ilang blas nek genamono ya iki. Lah iya. Jelas itu biasanya membuat nyamuk. Ora tutup kajiah wajahe sawane. Alin. Kok alin kok ambune karo-karuan iki kok. Bicarane sing lanang nepe yo abu ngene ya. Ki mbakone sapa ya seje ngono-ngono. Parfume mbako iki ya. Wah, cuma bar dikeloni wong rokokane Bako iki ngene kena iki. Sapa peken gak ora ngerti kok kesababan kok. Sesuk acarane nanti Pak No iki. Besok mandi. Dhewe ya akeh nek munjang Anjing mancing. ora pedhot ning go. Dadi waras nek kancane wis gak nek wong ngkon mancing Hayangan kancane. Ngene golekne dukun apa ngono Pak No iki? Kok awakmu solo wancar. Awang sing diupok. Iki kongkon mengkongkon. Iya. Gambar mendene. Tak kira mau golek dukun ya Wong Pak No. gelap yang gawe kaliran lereng, panjang gaene api. Makane maknane cuwintae Oh, kesel. srogep kuwi ta. Apa wis? Didelok sekile iki wis ngono. Tapi aja mbok imbui. Imbui rata-rata lek wong otone segep. Ora, lek wong elek kepi panggare seneng Tak kono. sabdo. Tapi kebanyakan akeh ngono kuwi ya. Tapi kebanyakan Pak No, wong sregep kuwi. Daneng lumah ya. Iku yo ora penak. Ya wis rada otak-otak kuwi lho. Wong sregep kuwi. Kahanan, Bos. Doyak wong barang-barang pakah doyan ya. Jejine gluduk ra ngerti gluduk ya ta. Panas tang-tang ra ngerti panas tang-tang. Gal-gal. Ini mesti budal. Bayare dibayari pira-pira pakah gelem. Mangga gelem wis. Gak nyapa Pak Duk? Kok pancen yo wong Otok-otok. Ya budhe mergo ya kuwi. Dhek timbangane luwe sapine
luwe wonge kok ya. Ditakon kok tahu tek ora gelem. Sapine to. Ya Pak No. tahu tek. Cang metak dah. Sapi depan tahu tek. Ya malah seneng to engko sapine Pangan sampean. dhewe Sing duwe sapi apa sing sapine? Ya sapine terus Wes sekali-kali. sesuk gekno pakakno sapiku. Pisan Ora gelem ora. dibayar. Engko nek gelem tak piring tak bayari pira to biasane? Biasane 7.000. Tak bayari 70.000 lipat 10 sih. Tenan yo. Yo pokok sapiku doyan lho. Ya, Oh. sapine sing ndi? Sapine sampean? Sapimu Sapine sing ndi? sapimu maknar apa sapa kare? Sing kandang kae. Oh, Ya kandang. kene. Mesti doyan Pak No kuwi. Alah ra mesti. Ora doyan. Lah kuwi engko enek bungkuse godhong ora dipemplok godhonge. Lah Carane kok to, Pak kepesen Tuk. piye Pak Tuk? Ora Oh, sampe sanggo punya. es teh apa ora Wirono? Yo es teh gawe Pak No. Nggih tampa pedes yo. Sapine pedesen. Sape ora? Hah? Ya Sape. ya dicore sapi kuwi Pak. Ya ora deh ngene es teh nganu biasane pop es kok sapine. Ya wis ora apa tak gane popes taro enak Pak to. Ngono kuwi ya sapimu iso nyedot bareng gak Pak No ne. Tapi yo sak bak Pak No yo sak gelas apa yo. Nyedot es udah iso gak. Gak iso. 30 tenan ya Pak No. Oh pokok doyan. Gak iso mangan yo didulang. Yo tenan ya. Iya. Oke. Tahu tek ya. Didulang. Tek. Sing pedes ya. Yo ojo sumur-sumur ae. Pak No senengane pedes kok. Lho ya ora. Tapi biasanya sapine Pak No njaluke didulang. Ya tak dulange to sesuk demi 70.000 anggite. Pak No. Oke, tapi 10 kali lipat Terima tak nang dulang tanganmu sapi betul ya. gak apa-apa. Ya modele wong wedok lek karo dimingi duit. Ya kuwi mau, Sapa-apa didulang kok. Wis nggo agap ae karo Sapa-sapa didulang. Dulang masih sapi lho tak dulang. Bener disawang katiyah sapi ngono sipate ngalah buta. Pak Putri Kunir kuwi Mas ya. Ya. Iki Pak No lek sapine wonge mendulang piro lho. Nek dulang aku wis gak bahaya ra mungkin kecakot ya kan ada untu macalahe. Bayi meh dibot terus dah. Tuki di Lambudi Kita urip bareng neng deso Kediri Kulinane cangkruk di samping ngopi Neng warung buri oma pinggirane kali Ho, jayo dong ngopi lur Hok ya ayo yo dong ngopi lur Bok dekatia seng duwe warung kopi Duwe dukun sekti jeneng embah semi Warung rame terus ra bakalan sepi Telunge rupiah regone sak cangkir kopi Yo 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 hurai Ayo yo dong ngopi lu